wo, iki wo, iki wo, iki wo, iki nah wo. Munjuk gak ro. Parani. Iya. Iya. Yuh. Yuh, gede wo. Parani, akeh cantolane. Yuh. Sabar, Pak. Yuh. Ya Allah. Alhamdulillah. Gak mangan. Bahaya. Pitong nyari kok. Hah? Duh, domongi kok tenan iki. Tenan kok. Sumpah. Sakmene iki lho. Ya Allah, Wok. Isine super, Wok. Astagfirullah, Wok. Alhamdulillah, Lur. Abon, Lur. Lagi iki lho gelem kerekam, Wok. Domongi, kuwi mbok uncali lumut lho mangan. Nggonku mau yo ngono. Mangap nang dhuwur iki wae. Iya. Mangap nang dhuwur, teran. Alhamdulillah.